awalu kaul sing pertama bi annahu klan sak temene iki utawa qaulu ta'ala wa akhiru manazala fi sya'nil faraidi ing dalam menyangkut pira-pira ketentuan faraid bagian warisan wal ahkam lan pira-pira hukum. Terus ngeten nggih kula terangno nggih. Terus Bebut sini sama Ye satu ini saudaranya di sini. Kula terangaken nggih. Terus kalau dalam ulumul Quran termasuk yang paling pokok itu ngerti akhiru manazala. Tujuannya untuk memastikan mana yang berstatus nasikh, mana yang berstatus napa? Mansukh. Meskipun seperti itu juga harus ada aturannya. Misalnya ada dua ayat bertentangan secara makna. Potensinya hubungannya itu mutlak muqayyad atau mujmal mubayyan atau am dan khas. Jika ditakwil itu enggak bisa, maka mau tidak mau dianggap nasakh mansukh. Nah, untuk memastikan nasakh mansukh itu harus mengetahui tanggal dulu mana. Nah, sehingga kalau diketahui ayat yang paling akhir, berarti ayat itu setidaknya berstatus tidak akan apa? Mansukh. Ketentuannya tidak akan apa? Mansukh, tidak akan dinasakh. Sehingga ulama itu punya kepedulian menanggali itu. Ini turun di Jirona, ini turun di Makkah, ini turun di Madinah. Nah, wattaqu yauman turja'una fi illallah itu banyak ulama yang mengatakan setelah itu Nabi itu hanya 86 hari. Apalagi secara makna sudah napa wattaqu yauman turja'una fi illallah. Dadi wattaqu lan wedya sira kabeh yauman ing siji dina sing turja'una kang bakal den balekno sira kabeh fihi ing dalem yaum. Itu sudah jelas mengarah ke wafatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi ada saja ulama yang cara berpikir tidak seperti itu. Ya niku mikire niku Allah ngutus nabi itu tentu tugas. Nah, di mana-mana tugas itu bisa berakhir kalau sudah kelar, sudah selesai. Sehingga banyak ulama dengan cara pandang seperti itu ya kira-kira al-yauma akmaltu lakum wa asmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam madina. Karena cara pandang gimana? Nabi jadi rasul itu kan tugas. Di mana-mana tugas itu kalau sudah sempurna ya napa berakhir. Sehingga ayat itu dianggap isyarat napa akan wafatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mulane keyakinan kula, nanti kula ketemu pangeran niku keyakinan kula, enggak ada ilmu sebarokah ilmu fikih. Saya ulang lagi, enggak ada ilmu sebarokah ilmu fikih. Meskipun tasawuf ya barokah, tapi tetap jauh di atas fikih. Karena ayat al-yauma akmaltu lakum dinakum itu hampir semua ulama itu memastikan itu yang dimaksud adalah tema-tema fikih. Ya, tema-tema apa? Fikih. Ayat sebelumnya kan hurrimat alaikumul maitatu waddamu walahmul hinzi terus wal munkhaniqatu wal mulqatu terus wan natihatu wa ma aklasabu ila ma zakaitum wa ma dubiha 'alan nusubi wa antastaqsimu bil aslam. Terus dalikum fisq. Terus al yauma ya isal ladzina kafaru min dinikum fala takhshawhum wakhshawun. Terus al yauma akmaltu lakum dinakum. Niku ketok banget. Jadi ketika Allah bilang agama ini sudah disempurnakan, ketika Allah ngendikan agama ini sudah sempurna, sebetulnya yang dikatakan Allah itu tema-tema fikih. Jadi orang sekarang tuh ngawur sekali kalau mengatakan tasawuf itu di atas fikih, itu keliru sekali. Kita bisa mengikhlaskan ngamal itu setelah lolos uji fikih. Jadi misalnya, saya sholat tak ikhlaskan untuk Allah. Status sholat itu harus benar dulu. Ada fatihahnya, ada rukuknya, ada sujudnya. Yang status sholatnya aja nggak benar kok mesti diikhlaskan, diikhlas nombahin. Enggak ada. Itu kan seperti sodako. Sodako itu pakai harta. Hartanya halal. Baru disodakohkan, baru diikhlaskan. Kalau hartanya saja sudah ada halal atau nggak ada sama sekali. Sementing ikhlas ya. Itu ikhlas nombahmu. Sementing mulang ikhlas. Mulangi ra payu ikhlas. Jadi kiai sementing ikhlas. Kiai ora payu. Mau diikhlaskan apanya coba. Jadi perangkat fikih itu jelas ya. Nah, kelirunya kita, kenapa kok enggak sampai konangan kalau ayat itu fikih? Ya mergo hafal Quran. Ngerti-ngerti dalil al yauma akmaltu lakum. Iku cara ketemu wong nahwu itu dalil kriminal. Wong al yauma iku dzaraf. Dzaraf itu ta'alluq. Ya ora ono wong takok. Wong pancen padha ora isane. Mesti nek ono dalil al yauma takok mbah niku dzaraf. Ujug-ujug dzaraf ning ngarep ono cara nahwu coba. Bisa dzaraf di depan. Tidak bisa, dzaraf itu butuh ta'alluq. Ta'alluq itu mesti mendahului dzaraf. Ujug-ujug dalil kok al yauma.
ing dalem iki dina. Ing dalem dari apa? Tapi baru kaya bodho bareng-bareng ya aman wae. Mane bodho kan seneng mek wong bodho. Ngetra itu mau seneng. Ya misalnya sampean goblok ya ana dalile, subhanaka ma khalaqta hadza batila. Sesuatu yang ada pasti semuanya ada gunanya. Karena Allah ngendikan ma khalaqta hadza semua pasti ada hikmahnya. Lan kula wong bodho ya rawani ngenyek, piye ana hikmah. Nah, pertanyaannya itu begini, andaikan orang itu dalil dari awal, hurrimat alaikumul maitatu, diharamkan kepada kalian bangkai. Terus wal mauqudatu wal mutarad diatu wan natihatu wa ma akalas sabu illa ma zakkaitum wa ma zubiha 'alan nusufi wa antas taqsimu bil aslam. Itu tentang fikih semua. Setelah fikih selesai, Allah ngendikan gini, al yauma ya'isal ladzina kafaru min dinikum fala takhshawhum wakhshaw. Itu ayat favorit saya. Allah ngendikan al yauma ing dalem iki dina, ya Isa wis dadi putus asa. Ya Isa itu fi'il madhi. Ya memang yaknya itu yak balungan kalimah. Ya Isa yai asu. Al yauma ing dalem iki dina ya Isa putus asa. Sapa alladzina kafaru wong kafir. Min dinikum saking ngotak-ngatik agama sira kabeh. Hari ini orang kafir sudah putus asa mau membuli Islam. Karena argumentasi Islam itu sudah terang benderang. Ketika agama lain masih berdebat tentang teologi ketuhanan, Islam wis bakas hukum sing sampai ke halal haram. Jadi ibarat orang bangun rumah, orang lain baru bikin pondasi, Islam itu rumahnya sudah jadi. Wis bakas bonsai kemana? Wis bakas aksesoris. Halal haram makruh khilaful. Agama lain masih bakas pangeran iku sapa to? Telu apa siji? Nak telu iku sing anake sapa, sing bapake sapa, ojo diskusi. Islam wis bakas. KRT, KRW pokoknya sudah detail. Kiai alternatif, kiai tenan, kiai debutan, sudah lengkap itu sudah. Ketika mangane sing sitok ijek bakas pokok Islam wis bakas detail. Makanya Allah begitu bangga ngendikan kitabun uhkimat. Ayatuhu tsumma fussilat. Fusilat itu ditafsir. Ibarat rumah itu sudah detail. Pintu sebaiknya di mana, tempat kembang di mana, tempat WC sebaiknya di mana. Itu sudah detail. Lho wong iku nganti ngomong detail itu bukti makmur. Kowe lagi sugih anyaran. Duwe mobil wis seneng asal mobil. Wis gak mikir aksesoris, wis gak mikir. Bensin ta solar wis ora mikir. Wong di mobil wis alhamdulillah. Pokoke takokane rime blong ta ora ngono to. Tapi kalau sudah mapan itu sudah rewel, sudah detail. Bakasan esmetik sama manual itu baik mana, sudah detail. Nah, Islam datang itu sudah detail sampai ngendikan halal. Maka ketika agama ini disempurnakan itu maknanya adalah ahkamul halal wal haram. Makanya Allah ngendikan al yauma akmaltu lakum dinakum. Itu mesti masailul halal wal haram. Sama tak ceritani, agama lain itu tidak punya konsep tolak. Ya kalau kawin ya harus selamanya. Islam itu detail. Saking detailnya kadang ya rontok saenake. Tapi wong barokah bodho iku alhamdulillah tenan kula nu syukur. Mau sampean wis bodho lah wis ra apa-apa wis. Wong sak pinter-pintere wong cara pangeran ya tetep bodho wae. Dadi aku muni bodho kalimatu madkhin ora kalimatu dzambin wis pancen wis. Lan kula niku ngelem kiai yo biasa, ngritik yo biasa, paling hukumku ora penting, sing penting hukume Allah Subhanahu wa taala. Sampeyan tak bedhei. Kawin cara Islam itu saking detail. Nak mbok rungokno ya ana ngawur. Tapi ngawur sing ilmiah. Misal aku ngawekno hamdan ya, uzawi juga alama amaraka wa bihi min imsakin bi ma'ruf au tasrihim bi ihsan. Jajal mbok rungokno umpama wong ora bodho, iku ora mangkel kalimat iki. Jong kowe tak kawekno ya. Ya nak tepak ya terus, nak ora tepak ya pegatan. Lho iya kan artinya kan uzawi juga alama amaraka wa bihi. Kamu tak kawinkan sesuai perintahnya Allah, yaitu pilihannya hanya dua, min imsakin bima'ruf, nak masyarakat yo terus, au tasrihim, nak ora tepak wis pegatan. Tapi nak terus ya sing apik, nak pegatan sing apik. Pegatan apik ya ora nggawa donya, ora ngentekno donya wis pegatan. Aja kok rabi wis ngentekno donyane mertua lagi pegatan elek. Itu coba andekan itu orang paham semua. Mesti kan wong urung-urung kok wis bakas. Tapi barokah ora paham. Amin amin. Berarti betapa barokahnya kebodohan ini. Kok kowe nyesal lho lha opo barokah ngono itu. Coba
umumnya kiai kalau ngakad kan gimana coba? Seperti tadi kan? Coba saya artikan, uzawiju ngawekno ingsun ka ing sira. Alama sesuai ngatasi perkara. Amaro kang perintah ka ing sira sapa Allah. Kowe tak kawekno aja sesuai aturan sing ditanamkan Allah, sing diajarkan Allah. Yaitu min imsakim, yaitu ngeker kelan apik, mesti nikah terus. Au tasrihin to megat, engko nak megat yo. Ya tasrih biasan kira-kira nek dadi manten sugih ya pegatan-pegatan tapi aja ngentekno donyane sik. Nah. Karena Quran itu ilmiah. Ilmiahnya apa? Potensinya orang kawin ya hanya dua itu. Kalau enggak terus ya pegatan daripada kaget di belakang sudah diomongkan dulu di depan. Loh di mana-mana ilmiah itu kan gitu kan? Kalau kita mau pergi ke Jakarta, kita sebagai supir yang baik, pinten jam? 4 jam misalnya. Tapi kalau ada macet ya 6 jam. Tapi kalau ada kejadian di luar duga ya 3 hari. Itu ilmiah, sesuatunya di kayak militer itu loh. Alternatif A, ada alternatif B, alternatif C. Pilot ya gitu. Otomatis kalau nggak bisa manual, kalau bisa semuanya ada alternatif. Kawinnya gitu. Engko nang urung pegatan segawe alternatif. Ndak ada gitu maksudnya. Wah, seneng kamu nafsiri sing salah. Resiko dadi kiai ngoten niku. Kula bolak-balik dijampami tiyang Jogja napa tiyang Jakarta, tiyang Surabaya. Gus kula tak nulis buku jenengan. Ya tapi tetep bukumu wong sing nafsiri kowe ora aku. Mang resiko jadi wong top. Wong do nafsiri dhewe-dhewe. Aku kadang gumun aku sing ngomongnya ra tau di pikiran ngono. Kok sing nafsiri pikirane ngono iku sing bulet menafsir. Tapi itu resiko. Memang apa? Jadi wong alim kok wong ayu. Wong ayu ketemu Hamdani guyu. Hamdani nafsiri seneng. Sing wong ayune bocah kok lucune ngono. Wong alim ya. Kula nu kadang didudono tiang-tiang. Didudono tiang-tiang. Gus ini ada buku tentang jenengan, ini ada WA tentang jenengan. Lho aku sing duwe awak wae ora dipikiran ngono kok sing nafsiri tok ndi ku piye. Wis tangan-tangan wis kaya wong ayu ngono. Wong ayu senyum. Sing disenyumi nafsiri apa? Seneng. Sing ayu nganggepe lucu. Tak anggap wong latihan. Dadi wong sing nulis tentang kula sing ora bener tak anggap wong latihan urip ngono wis ora usah repot. Tapi itu memang mau tidak mau. Dulu zaman sahabat yang ngalami seperti itu. Nabi misalnya dapat wahyu alladzina amanu wa lam yalbisu imanahum bidzulmin ulaika lahumul amnu wa hum. Orang yang iman kemudian imannya enggak tercampuri sama kedzaliman sama sekali. Karena pakai nakirah. Iman yang tanpa zalim sama sekali itulah yang aman. Ulaika lahumul amnu. Sahabat punya tafsir sendiri. Karena pikiran mainstream di sahabat, zalim itu watu syak fi ghairi mahalli. Meletakkan sesuatu yang tidak pada maka mereka bilang, ayyuna lam yazlim nafsah. Wah, kalau iman syaratnya gitu ya berat ya Rasulullah. Siapa sih yang enggak pernah zalim? Terus Nabi ngendikan, laisa huwa kama ta'nun. Sebagian riwayat laisa huwa kama taqulun. Oh, itu enggak yang seperti kamu bayangkan. Alam tasma qaulallahi ta'ala, yaitu dawuh Luqman Hakim, la tusyrik billah innasyirka la zulmun azim. Enggak, maksudnya bukan dolim watu syak fi ghairi mahalli, tapi apa? Syirik. Jadi berarti maknanya gimana? Orang yang iman dan kemudian dalam iman itu tidak melakukan syirik sama sekali. Itu artinya kan sahabat punya tafsir yang beda dengan yang membawa Quran. Untung zaman itu ada Nabi diklarifikasi. Nah, saya ini masalahnya penulis-penulis tentang kiai atau klarifikasi. Luwih pinter timbang kiai ini. Bingung gak? Itu dulu zaman orang soleh semua. Zaman orang soleh semua. Mencintai perempuan itu baik. Karena maknanya cinta itu ora demenan. Saya ulang lagi, maknanya cinta itu tidak demenan. Yaitu perempuan dilihat sebagai sarana reproduksi atau sarana pendidikan. Karena kita tahu pertama kali anak-anak dapat ilmu dari siapa? Ibu. Ibu itu seorang perempuan. Jika bilang perempuan itu orang kok bayang wong wedok sing semlohe sing menarik kok gak. Ya perempuan saja. Bisa ibu, bisa guru madrasah, bisa apa saja. Tapi ra wong ra saleh muni kiai itu harus mencintai perempuan. Itu dianggap ajaran sesat. Karena mesti konotasinya urusan apa? Syahwat. Paham tuh sing kula maksudnya? Seneng donya nggih ngoten. Zaman sahabat, itu banyak sahabat sing seneng dunia. Tapi wong soleh, senenge dunia juga perangkat
kebaikan. Syarat jihad wajah itu bi amwalikum wa anfusikum. Sehingga wong darani seneng dunya iku ya ora ep. Wong perangkat kebaik. Begitu juga seneng perempuan. Dulu itu enggak ep karena bayangnya perempuan itu kalau cantik ya dinikahin, kalau tidak cantik ya ibu atau guru, semuanya ini perangkat kebaikan. Tapi sekarang bilang perempuan itu konotasinya apa coba? Urusan syahwat. Sehingga dulu itu enggak masalah misalnya Nabi ngendikan wa hubbiba ilayya min dunyakum at-tibbu wan nisa. Karena orang masih waras semua, jadi itu enggak melahirkan salah tafsir. Padahal Nabi jelas ngendikan ada 3 hal yang saya ditakdir dicintakan 3 hal itu. Yang 2 itu at-tibbu wan nisa. Pewangian dan perempuan. Tapi dengan makna yang apa? Positif. Karena kalau perempuan enggak dididik, coba anak kamu pertama tahu kebaikan lewat siapa? Ibu. Ibu itu perempuan apa lelaki? Perempuan. Jadi dulu makna perempuan itu tidak harus urusan. Ya, tapi kalau sekarang sama ngomong itu, orang nafsirnya kan macam-macam. Ya, tapi itu sudah, itu resiko. Yang jelas kalau minta seminta-mintanya nafsiri Quran, hadis, nafsiri ulama itu jangan nganggo utekmu dhewe. Nganggo prosedur sing dikuasai perangkat itu oleh ulama. Makanya kalau masalah Quran sampai Kanjeng Nabi keras man fassarul Quran fi ra'yihi falyataba wa maqadahu minan nar. Orang yang menafsirkan Quran dengan otaknya sendiri maka sama juga pesan 1 tiket ke neraka. Tapi kalau nafsirkan ulama salah saenake dhewe urung pati neraka lah. Cuma ya rontok-rontok ngawur tapi kan gak mungkin diancam neraka wong kiai ku ora pangeran. Tapi ini saya cerita ya. Betapa susahnya kita sebagai ulama. Karena kita harus membiasakan bahasanya ulama dulu. Karena itu satu-satunya cara untuk menetapkan tradisi dulu. Dengan zaman yang sudah rubah. Ya, dengan zaman yang sudah rubah. Ya tapi mau tidak mau. Saya beri contoh kecil misalnya tadi. Dulu sahabat itu biasa bahasakan tadi. Saya ini suka perempuan. Karena ya memang zinal linnasi hubbus syahawati minan. Tapi maknanya suka itu ya kalau suka dinikah ya dinikah, tidak demenan, tidak pacaran. Kalau suka perempuan dengan mana ibu ya di rumah yang baik. Kalau suka perempuan dengan mana ustadzah ya diberi hak fasilitas ngajar. Semuanya itu konotasinya positif. Seneng dunia kayak ngoten, aku seneng duit, aku itu kedonyan, aku itu seneng harta. Maksudnya apa? Itu perangkat kebaikan. Aku seneng murid, aku seneng nak ngaji, aku ngaji wakil. Banyak kayak dulu yang bilang gitu. Aku seneng kalau ngaji itu yang ngaji banyak. Bukan urusan salam template, orang urusan sowanan gula akeh, tapi ingin kebaikan itu didengar orang banyak. Tapi kalau sekarang, kowe dadi kiai mending ngene, aku seneng santri akeh, mesti wong oleh nafsiri. Iya ben sing salam template. Oke, jadi sekarang perangkat suudzon itu luar biasa. Luar biasa. Dulu enggak, dulu itu ya duwahi ma'al jamaah, kalau ingin barokah ya harus rame-rame. Alaikum bil jamaah. Jadi ngaji semakin banyak semakin baik, maksudnya semakin tahu hal positif yang banyak semakin baik. Tapi sekarang kan muni waktu pengajianku, wong pikirannya, berapa itu hasilnya kan itu. Ruwet, soalnya zaman akhir ruwet. Tapi nikmati mawon, mesti nikmati mawon. Santai mawon. Kiye kersane. Kabeh itu kersane napa? Bon niku tentang ilmu sosial. Kalau mengutip sedikit. Kenapa saya cerita ilmu sosial? Karena mau tidak mau. Misalnya riba. Riba itu apa coba sampean? Ayo sampean ana riba itu bunga apa kelebihan? Apa kelebihan sausé krus? Apa asal kelebihan? Kita ini ape ilmiah iku darani nabrak hukum, ape ra ilmiah gobloke ra ketulungan. Saya pernah berdebat sama Kiai Khusyuk. Kiai Khusyuk itu banyak masalah kalau di bab ilmu. Dia soleh tapi di ilmu masalah. Orang khusyuk itu banyak kan di solehnya baik, di ilmu masalah. Misalnya Hamdan diutang aku tahun 70, 100 rupiah. Saman itu dapat kambing. Terus sekarang saya nyaur 100 rupiah untuk kerupuk. Nah sekarang ketika kambing harganya 2 juta, nyaur 2 juta itu riba apa enggak? Iya, kemudian boleh darani dia. Coba.
Kalau kamu hati-hati, pokoknya anggar sak dhuwure nominal ya riba. Wong dhisik Rp100, saiki ya 100. Tapi kan jadi goblok. Artinya kalau disaur Rp100 mesti gak riba, wong karuan 100 tetap 100 kan gak riba. Tapi mesti goblok. Dan perlu kamu catat, yang haram dalam Islam itu tidak riba tok, goblok itu ya haram. Yang haram dalam Islam itu ora riba tok, goblok itu juga. Wong dina'udzubillah. Ciri utama barang haram itu dina'udzubillah. Na'udzubillah minasyirki wal jahli, termasuk jahil itu. Coba sesuatu yang harus dihilangkan di dunia termasuk apa? Bodoh. Riba harus dilawan, bodoh juga harus. Kebetulan kita akrab, nggak perlu dilawan, bahaya. Kan melawan diri sendiri. Ya saya ingin, kalau bolak-balik nyelesaikan konflik nonton. Wonten kakak beradik, zaman tahun 80, ponakane sunat diutangi Pak Dene. Dulu misalnya diutang no pedet. Barang pedetnya didol zaman itu untuk duit 3.000. Ini yang cerita orangnya. 3.000 rupiah. Tapi dulu sudah menjual pedet. Tahun 2005 baru kayak tukaran tadi, baru tukaran. Ditagih kan, nah zaman rukun kan nggak ditagih, nah tukaran kan di. Terus kita yang jadi kiai ini bingung. Jare sing ngutangi kon 7 juta, mergo pedet 7 juta. Jare sing ngutang, ngurian mau 3.000, Gus. 3.000 untuk pentol, siomen. Woi bantah-bantah teng karep kula. Sing utang seneng 3.000, sing ngutangi seneng 7 juta. Nah saiki bareng, ya nak ngono sawur pedet ta mending ngono. Pedet apa, Gus? Sisi tok milih pedet limusin. Sing sitok milih yo pedet biasa, wong dhisik pedet biasa. Lah ya pedetku biasa iku cara ora mbok utang, wis ndek anak putu. Nah, coba tahun 70 nak duwe anak putu wis. Oh luas kok kandha. Coba. Ya, tapi jare sing utang, lah anak mati. Coba kalau kamu jadi kiai itu coba mau apa coba? Mulane wong dadi kiai iku berat-berat iku. Ora berat iki, konsultan hukum iku sampean dadi pengacara, menang ra menang nak sing kelas Jakarta iku 1 miliar. Nak kelas kabupaten cek 5 juta. Dadi kiai gak salam templek 20.000 taruhane swarga neraka. Wong desa paling salam templek 50.000, 20.000. Takokane nek dijawab kliru swarga. Mane kula anggere dalu sing rayu pangeran Gusti wis pantese kula mlebu swarga. Wong ra melok utang kok melok mikir. Murwet. Nggih wonten tiyang setengah demenan, setengah nikah niki lapure mbek kiai. Wonten rondo ku ayu. Wis rondo ayu ning ndi menarik sunatullah. Dirabi tiyang. Dirabi tiyang di Masna lah. Sirri. Suatu saat rondo iki wis ora seneng mbek sing lanang. Jari rondo iki muni wis dipegat. Sing lanang digoleki wis ra ono. Ketoke ya rong megat. Nah cara hukum itu kan terus kene dadi kiai melok bingung. Bingunge iku nak merondone ayu kita tambah bingung meneh, kita rabi ta ora malah bingung meneh. Nah. Ora mboten bingung hukume, nek iku ora kowe selera-seleramu. Enggak, kula mboten kepikiran. Bingungnya gini, kita ini kan menghadapi dua hukumnya Allah Ta'ala. Nak delok tolak dan ndak tolak, berarti cara al-aslu adamuhu. Berarti kalau mungkin tolak, mungkin ndak, pilihannya tidak tolak. Karena al-aslu adamut tolak. Tapi kalau melihat al-musaddaq fil uqud itu biqauli arbabiyah atau qaulu arbabiyah. Padahal ini, perempuan ini mengklaim sudah ditolak. Pertanyaannya, wilayah tolak itu tidak milik perempuan. Kita harus mengkonfirmasi sama lelakinya, karena yang punya wilayah tolak itu lakinya serah iso dihubungi. Pernah bisa tak hubungi, tak tanya, Kang, bojomu wis pegat ta urung? Urung lek Gus, lumayan nggo cadangan. Pusing meneh kan. Dilaporane KUA ora resmi. Coba kira bingung iki dadi ngukumi salah neraka. Ngukumi bener ora melok ngeloni, wis jajal gak pusing. Kan ora ono untungi. Salam templek mau 20.000 iku. Lho kira ora rasane dadi kiai. Akhire kula nak ketemu sing lanang tak pamuk. Kowe nak kepengin ra mlebu neraka, nak megat-megat nak ora-ora. Mergo Quran niku paling anti iku fatadzaruha
kal mu'allaqah ngembahno wedok iku koyo gantungan, kawin ora. Kowe iku mungkin kira mlebu neraka lewat gak megat, tapi iso mlebu neraka mergo mangkelno aku tak omong ngono. Aku donga aku rapati mandi lah, tapi nak ndongak mlebu neraka, kowe mlebu neraka ketoke mandi om. Mangkel wong. Ya mun Gus tak pegate ben jelas aja ben jelas. Karena ngel-ngel orang coba. Makanya Allah itu anti betul kalau ada orang lelaki menggantung perempuan. Di antara pantangan yang diajarkan apa? Fala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaqah. Karena dia ini mau butuh cadangan ngono tok. Nak lagi nenengan mbek bojone kok duwe alternatif. Mergo si wong iki zina moh, tapi kalong jatahe biologis ya moh. Wis ngono-ngono kan urusanmu, aku sing pusing, mesti ditakoki hukume. Lah bolak-balik enak kiai sing terkenal gak ngalim ra ono wong takok. Mau wong rono dukun mandi ra mandi ngekeki ning arep. Penak ndi dadi kiai hukum mbek kiai dukun. Kiai dukun kan mandi ra mandi mukadimah gula 2 kilo. Nak mandi ditambahi, nak ra mandi gak ditarik. Aman kan? Nak kiai hukum ora. Ngomong halal haram wis repot. Nak salah neraka. Bener 20.000. Seruwe padahal. Nane kula sering rayu pangeran Gusti, kula niku pantese mlebu swarga. Salah kula kathah las, pokoke pantese mlebu swarga. Jadi, mboten urusan GR mboten, jenengan pantese ulama mlebu swarga. Yo repot. Pemene urusan kawin, riba. Karena kita ngadepi hukum sing rubahnya itu Masya Allah. Ya kayak tadi, misalnya kue anut uang itu tidak turun. Darani goblok, wong gladak kula yang sekarang dinyang wong 200 juta sekarang itu. Itu dulu buyut saya kata ibu tukune mau 700 rupiah. Karena uang dulu kan ono sen, di bawah sen ada lagi, di bawahnya lagi ada lagi. Jadi 700 rupiah itu, nah saiki misalnya gladakku tak dol 700 rupiah. Ibu gue tuku gentenge tok itu ora cukup. Makanya kita ini jadi bingung kan kalau ngukumi utang piutang di masa lalu itu dikrus pakai apa? Ada ulama yang mengatakan dikrus pakai emas. 700 rupiah zaman itu kalau digramkan dapat berapa gram? Ya memang itu paling gampang. Sampai sekarang ya kita pun seperti itu. Misalnya, makanya untungnya pangeran itu luar biasa ya. Perangkat itu tetap ditetapkan sama Allah. Misalnya gini. Ada orang konflik utang piutang di depan saya. Tak takoki pedet zaman itu regine pinten, Mbah? Zaman itu 700, Gus, atau 3.000. Ya sudah kita tanya di apa itu? Di apa sajalah tanya yang ahli-ahli emas itu tahu. Zaman itu 700 rupiah atau 3.000 dapat emas sekian gram. Mau ndak? Jadi Allah itu menyediakan perangkatnya. Dalah kula nu kathah kanca akrab sing bakul emas. Jadi kula nu akhirnya takok, "Cek iku golek referensi emas tahun 70 itu 3.000 untuk pirang gram. Ternyata ya untuk wakeh. Karena polanya sama, napa? Emas itu kan sama terus sampai ila yaumil kiamat. Makanya bank di dunia pun, World Bank maupun BI sampai sekarang acuannya tetap harga emas. Iku Allah Subhanahu wa taala. Allah iku zat sing maha pinter. Jadi nilai dolar, nilai rupiah gak stabil tapi nak harga emas tetap stabil. Artinya gini, kalau kita utang 1 juta zaman itu kok untuk emas 2 gram, 10 tahun kemudian ya sudah, pokoknya emas 2 gram. Meskipun sekarang harganya 4 juta. Paham ya? Jadi tetap Allah itu damel perangkat. Akhirnya kula ya dadi ulama ya rapati bingung. Yus pokoknya kruse emas ku piro? Iki nak kowe anut aku. Mungkin sing mbok takoki aku. Nah nek anut aku ya aja takok aku. 20.000 ngajak neraka. Ya, maksudnya ini masih ngaji ini mboten. Nah, mulane akhir ayat sing turun ku ayat den be ayat riba. Goden ya mari riba iku ya mergo den. Saiki sing utang iku ora masyarakat tok, kiai sak santri-santri yo tukang. Mulane BPKB-ne do pinter-pinter. Nak sekolah do suwi ya. Apa sediluk? Ada enggak orang punya motor BPKB-nya di rumah? Ada 10% sak kampungmu. Enggak, maksudnya dari satu kampung, itu sing BPKB ra sekolah pirang persen? Pira? 0%. Oh, no. Pira itu?
Ana ustaz iku berarti wong khusuk. Alhamdulillah, weling mesti iku tukang gadekno. Pirang persen Kang Ali? 10 ana. Dari iki ora ono. Jek ono 10. Ono. Pirang persen ya? Sedoso tok. Kalau sertifikat tanah? Akeh ndi? Maksudnya lebih akeh sekolah ya apa akeh ning omahe? Oh, berarti nak motor, mobil akeh sing sekolah. Nak rumah akeh sing aman. Alhamdulillah. Ya makanya Nabi nanti ngendikan innamar riba finnasiyah. Ya innamar riba finnasiyah. Karena maksudnya riba itu normalnya memang gara-gara tempo. Makanya kalau suwun sinten mawon yang mencintai saya, usahakan sesuatu itu jangan nasiah. Kulon mboten sombong, kulon nganti sakniki belum pernah beli sesuatu kredit. Karena aku kiai. Maksudnya orang kok ngaramno kredit, aku kiai. Keruwetan kan? Kiai kok ditanggal. Ini lucu kan? Orang wedi akhirat tapi wedi tanggal. Misalnya mobilku kok kredit itu kan wedi tanggal. Lucu kan? Nak kowe kan pantes ora pati kiai. Ngono kan lucu kan? Wes lucu, pokoknya lucu. Tapi ya ora haram. Haramno sampean ra di mobil. Tapi nak iso nak kiai terutama wong alim ya. Nak kiai rapate alim ra apa-apa. Nak sing alim-alim kan iman. Karena beda ya fungsinya ulama sama kiai. Kiai itu orang soleh yang harus kita hormati. Seorang kiai itu orang soleh yang harus kita hormati. Tapi biasanya kan enggak pati totokan hukum. Nah ulama itu pusing tenan. Takokane wong aneh-aneh. Wis aneh. Pemene kadang ana wong di bojo nganti loro, sing lanang ku loro. Ya perkara niki gitu. Mengkonfirmasi pertama kata suaminya menceraikan, akhirnya sing wedok wani rabi. Waline wani ngrabekno. Jebule klaim bojo pertama tidak menceraikan. Akhirnya kan di bojo loro. Lalu iddahnya itu iddah dari siapa? Itu zaman Sayyidina Ali wis ana pertanyaan seperti itu. Duka Sayyidina Ali. Sayyidina Umar zaman Sugeng ya ana pertanyaan seperti itu. Karena kita bisa apa coba? Kita di kehidupan masyarakat itu bisa apa? Artinya bisa apa? Rondo tadi wis dirabi wong. Ada informasi menceraikan. Lah anak rondo ayu sing Izaud Sani itu kok kan orang mengkonfirmasi banyak-banyak wis kebelet rabi. Lho beda nak setengah rayu, mungkin wong sempat ngecek tenan ta ora. Tapi nek wayu kan ono kabar rabi kan apa kabar diceraikan kan wis cepet kan. Kok coba bayangno masyarakat itu gak santri. Siapa cepat dapat. Kita bisa berbuat apa coba? Wis kadung terjadi coba. Itu zaman Sayyidina Ali ada pertanyaan seperti itu. Bisa apa coba? Sayyidina Umar ya ada pertanyaan seperti itu. Makanya terus kita ini mikir masalah otoritas tolak. Siapa? Tentu Zaud. Tapi alhamdulillah di fikih-fikih kita, saya termasuk orang yang paling gigih mengkaji fikih fashun nikah. Di fikih kita itu memang perempuan tidak punya hak tolak, tapi punya hak tanging mangkele anake didakok meja. Pakani kitab. Jadi orang rafa mau ngamuk ngono tok. Saya punya teman hafal Quran, tiap deres itu pertama gak apa-apa, bareng suwe-suwe. Apa nak deres terus warak. Saking ekstrimnya perlawanan istri. Tapi ngono lah ya ora rafa. Ya tetep dhe anak, ya tetep lucune wong wedok kan ngono. Ngamuk lah ya tetep ae dhe anak. Jadi dunia ini penuh keajaiban. Jadi kalau di tonggo itu tukaran terus, tapi anaknya ya tetep kata. Nang kene padha. Alhamdulillah bagus. Jadi tukarane ya terus, gawe anak ya. Ngono nganti tuwek ya ora pegatan. Ngerti-ngerti anake 8. Judes kabeh kok terlatih ngono omah. Mulane wong wis kudu yakin rahmate pangeran. Ora ana zat sebaik Allah. Wong tukaran entuk rahmat. Lho rino tukaran bengi entuk jatah. Solares urip wis pokoke karis, pokoke syukur napa? Syukur. Ora usah macam-macam. Pokoke urip iku syukur.
sing seneng ning donya wis rahmati Allah wis wa rahmati wasiat. Sarai iso rahmati Allah dibatasi keluarga harmonis sing iso nyukupi bojone sing ora iso wa rahmati wasiat. Sing ora iso nyukupi ya untuk jatah, sing nyukupi ya untuk jatah wong pangeran ora kena diatur. Mulan kula nu termasuk kiai yang enggak setuju ana kawin dinasehati ngene ora perlu. Angger pangerane cek Allah lan selalu pangeran ya Allah ya mesti Allah, tetep rahmate luwih jembar timbang kesalahan kita. Wis mesti. Ya nyatane yo, coba kalau kita memenuhi standar fikih. Iku wis pegatan kabeh. Bojo ra iso nafakahi oleh di fashun nikah. Engko bojomu kok cacat sing ngilangi syahwatmu ya iso oleh di wis ruwet-ruwet. Kula cek eling dawuhe Mbah Mun. Ngaji fikih. Nak sugih wajib nafakahi 3 mut mbok pira. Nak sedengan 2 mut. Nak melarat sak mut kuwi ana urutane. Nak ra iso nafakahi sakmene boleh fashun nikah. Mbah Mun ngaji fikih. Santrinya saya. Itu terakhir Mbah Mun ngendikan ini. Iku apa-apa kawin apa-apa dagangan. Mergo kemudian di fikih itu ada hukum begini, hukum sing rada aneh, yen fikih itu aneh. Jika dalam 1 hari 2 hari bojo iku utang untuk kehidupannya sendiri, maka minangka utange zaud, utange suami kan gitu. 1 bulan bojomu utang tangga ning toko untuk nafkah dirinya dan anaknya. Minangka utange zaud ta zauja? Zaud. Tapi dhewe Mbah, untungnya wong Indonesia ora ono di pikiran ngono. Jadi misalnya sing wedok diutang kok dekne di rezeki ya disaur dhewe. Kemudian nek sing lanang wis ketok ustaz, malah sewenenge pol, ndek guru mubal, ndek bojo mubalek wis sewenang. Pemenang nek bojone khotib wis sewenang, wis kan apa kowe. Omone hafid ngono sewenang. Hafid, khotib, mubalek, ustaz itu perangkat-perangkat untuk terbebas dari apa kewajiban nafkahi. Yo ngali. Lho iki takoki ustaz jeneng arep. Jadi barokah status ustaz itu mertua ya sewenang. Gak kodak nafkailah ya sewenang. Pemene iso nyuwuk sithik-sithik. Oh sewenang wis. Alhamdulillah ya ngimami tahlil sewenang. Sewenang. Mesti ku anggap ae wa rahmati wasiat kelas. Rahmati Allah iku nyukupi kabeh apa wae. Cek sing sapa wae. Jadi cara bangun fikih ora setuju. Jadi apa mau apa dagang gitu. Jadi oleh bojomu nyatet dalam seminggu ini punya utang 300.000. Terus ustaz teko khutbah, utangem. Tapi itu enggak terjadi. Sing wedok malah kerja dhewe, sing kiai ini dimotivasi. Pak, kok kiai untuk langsung kerja aku, Pak. Wah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Santrine yang akhir ketemu kancane, alhamdulillah barokah bojoku sing kerja aku wis mulang tok, alhamdulillah. Piye melanggar hukumnya pangeran alhamdulillah. Ya aturane kan ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Tapi piye iku sing mlaku? Mbok dhisik wali songo le ndonga mbok piye iso fikih Indonesia rubah kabeh. Sangka tajibu ala zauji nafaqatu zaujati. Fikih Indonesia gak wali zaujati nafaqatu zaujiha. Jadi fikih rubah. Berhak bagi zaujah menafkahi zaujiha. Ajane kan fikih kan tajibu ala rajuli atau ala zauji nafaqatu zaujatihi. Tapi in Indonesia gak. Pokoke endi sing ana dinggo. Wis tate ra apa-apa wis akhire. Ya mulane dawuh Mbah Mun, apa mau omah apa dagang gitu. Perkarane tadi nak istri itu utang cara hukum minangka utange. Ya nak utang Alphard tak tuntas. Maksudnya utang sing nggo harian, utange Alphard Fortuner ya gak kuwati ya. Pemene kartu kredit wis. Cerita ya dadi Allah niku mun nyindir kula jenengan. Dadi ayat sing paling panjang ning Quran iku ayat den. Mergo anggere wong diutang mesti ruwet urusan. Kowe tau ngapal Quran pusing ayat den. Sak lemper ya, sak halaman ya, sak rai ya, bener gitu. Ya ayyuhalladzina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu wal yaktub bainakum katibun bil adl terus wala ya'fakatibun ay yaktuba kama allamahu wa fal yaktub wal yumlil ladzi alil haqqu wal yattaqillaha rabbahu wala yabkhas minhu syai'an terus fa in kana alladzi alil haqqu safihan aw dhaifan aw la yastati yumillahu wa fal yumlil wa yumlil. Iku pangeran oleh nyindir cek apike. Nak wong sing ngutangi iku rondok goblok.
utawa pinter. Jadi mulai dhisik iku kadang wong goblok ku sugih. Mulane bingung nang donya. Yang kadang profesor doktor iku kerja ning pabrik. Sing duwe pabrik ora tau sekolah. Kadang ustad iso maca muin, mulang ning yayasan. Lho pendiri yayasane ora iso ngaji. Akeh ta ora? Mergo mau ngerti Gus, iku fenomena apa? Ya fenomena warahmati wasiat. Akhirnya wong bodoh iso mimpin wong pinter. Wong iso maca muin, mulang ning yayasan. Mu anak buah. Ketuaan ora tau ngaji. Mimpin ning ngarep direktur. Sing iso maca muin, Ustaz, ayo maju ke depan. Aduh, patekno wong tenan. Aduh. Amit-amit tenan. Peneliti ngono, doktor, profesor ning pabrik. Coba carikan obat yang bisa gini-gini. Carikan yang harganya murah tapi barangnya ada di Indonesia. Sing ngono iku ora tau sekolah, sing ngarep. Profesor siap. Ini siap tok digaji. Wis pangeran wis donya wis iman wis mbek pangeran wis kabeh kersane pangeran ikhlasno wae. Wis ngono kersane pangeran wis ora usah. Mane sampe wong alim dhisik ana duwe siir. Siire ku rodok kacau, tapi kok apal siire. Mergo yo mangkel, aku mek siire ku mangkel. Ya mangkel kan, karena siire iku bully manusa, tapi gitu kan. Hadzal ladzi hayyaral anama qatibatan was hadzal ladzi hayyaral anama qatibatan wa sayyaral alim wazintika. Ngene awale gini. Kam akilin ayat madzhabu. Ada yang ditulis kam alimin, tapi kita baca yang kam akilin. Kam akilin ayat madzhabihu. Kam jahilin talqahu marzuqa. Hadzal ladzi khayyaral anama qatibatan wa sayyaral alimaz dikhri rozintika. Mulane aku mbek syair iki ra setuju sing bait separuh terakhir. Rodok kacau. Kam akilin ayat madzhabu. Banyak pakar ekonomi. Tapi akhirnya saking bingungnya, madzhab ekonominya itu akhirnya ra pinter-pinter. Saya di Kudus itu kerja apa ya? Ndelok retail. Wah, kayaknya prospek. Bareng dihitung meneh. Modalnya dari mana? Ora sida kerja. Mikir no, kalau Kudus kota kretek, wah berarti harus jualan rokok. Bareng dihitung meneh, perizinannya susah, enggak sida meneh. Sementara wong bodoh pe kerja wae. Ngerti-ngerti sugih. Mulane kam akilin ayat madzhabu. Banyak orang punya akal cerdas, punya rumus besar tapi ribet. Kayak kiai pinter ber pinter, iku mesti berkah rapati pinter. Kiai terlalu pinter. Wah, kalau orang Kudus, kiai di Kudus harus gini metodenya. Kulturnya orang Kudus begini, jadi saya harus begini. Tren milenial begini, saya harus begini. Ribet. Saking banyaknya teori akhirnya belum melangkah kiai. Ono sing hafal tahlil penting mloka mlaku. Tahlil iki tahlil untuk berkat sesuk ana mati berkat meneh bariku ana wong kawin berkat meneh. Ngerti-ngerti ya dadi kiai tenan. Sing iki jek ngapal iku eksperimen. Wong bodho ngono ning bab mergawe. Anane kancing adol kancing, anane sarung ya adol. Ngerti-ngerti sing bodho gak. Wong sing pinter kan gak. Saya bisnis apa ya? Bareng didelok sarung prospek, bareng mikir tapi kan orang beli sarung itu setahun 2 kali. Akhirnya rasido. Itu jenis kam akilin ayat madzhabu kam jahilin talqahu marzuqa. Terus hadzal ladzi khayyaral anama qatibatan. Fenomena ini itu yang membingungkan semuanya. Jajal sampean profesor doktor tata negara. Kadang dipimpin presiden sing sekolah ini fakultas kehutanan. Nak pengiran sing ngersakno kabeh apa sih? Ya semua udah pengiran. Kowe kudu rido, iku kersane pengiran apa-apa. Jadi nak takok hukum tata negara ya takok. Gimana Pak ini menurut hukum tata negara? Ya jawab ngutu kongkon atasane. Dia ada bantah, lu jenengan yang presidennya, malah dipecat malah repot. Kayak aku ketua yayasan, menangan. Pak, golekno takbir sing ngolehno santri ditariki dhuwit. Sing wong alim golek takbir. Sing ketua yayasan santai wae. Wis ketemu Pak takbir. Nasib. Suku pangeran wis gak iso dilawan. Ayo jenenge hadzal ladzi hayyaral anama qatibatan. Ini yang membingungkan manusia. Banyak loh. Direktur ekonomi yang orangnya sekolahnya di insinyur.
Tapi kebalikannya, yang nangani perhutanan kadang sing ahli itu yang dulu sekolahnya itu filsafat. Ora ono hubungannya. Nah, yang bed terakhir itu yang kamu harus gak percaya, itu bahaya kalau kamu percaya. Wasayyarol aliman nikhriro zindiko. Fenomena itu menjadikan banyak orang pinter yang menjadi kafir zindik. Nah, itu yang saya kurang setuju karena mosok segitunya itu kan selama ini kita tahu begitu ya mau guyu-guyu tok. Takdir ngono tok misalnya. Ya misalnya wong alim iso maca muin dipimpin ketua yayasan sing ra iso ngaji. Kowe dadi kafir zindik apa mau menamuni takdir? Nasib ya beritanya. Artinya bed yang terakhir itu kita enggak ikut itulah. Masa sampai segitunya apa? Wasayyarol aliman nikhriro zindik. Fenomena itu menjadikan wong sing alim tahqiq dadi kafir apa? Selama ini kan enggak sampai segitu. Enggak sampai lah. Mau geremang-geremang meneh apa? Nasib. Gelar apa Kang? Dokter. Kerja apa ning pabrik iku? Pangkatem apa? Biasa anak buah. Lah ketuane apa? Ratu sekolah. Itu kira-kira jadi kafir zindik apa mau muni wiridan nasib? Nasib. Alhamdulillah lah. Wis ra usah nganti. Lho nggih memang seperti itu. Kalau nek kecelok wong alim, kadang ibu guyu ini. Saya itu pernah haji plus. Ya model bodoh. Ora bodoh ngenyek wong. Bodoh. Wah, haji di kursus sampai mutawif sing potongane iku maca takrib ora iso. Yo dituwurangno detail batinku, sembrono. Dosa gede tenan iki kok. Kene maca kitab sak foto-foto diterangno. Matekno wong. Apa dalilnya kalau bisa romyul jimar qabla zawal? Kan dekne iku karena rapati ngalim, dadi standar wae. Angger romyul jimar ya ba'das zawal. Wes ya SOP standar operasional. Lah sing kelompok sing alim wong telu. Akhirnya cocokan mbek kula. Sing waras ngalas mbarno sak uni-unine kan. Sing jelas malaikat do tersinggung wong alim sing diomongi ngono panjang. Ruwete ra karuan. Dijak nafar awal mau tenan. Padahal negara inginnya kita nafar awal karena shiftnya kloter itu harus sudah cabut dari Mina. Dia enggak mau. Yes. Melok bodoh akhirnya. Gusti hari-hari ini kalau ikhlasnya dadi wong bodoh timbang geger. Timbang apa? Kita ini kan sinau kitab nganti sak boto-boto sampai roh carane balang jumroh iku sapike watu saka Musdalifah. Kita ini sebagai wong alim kan tahu-tahu tanya, apakah semua batu sah apa enggak? Terus sampean asal batu apa syaratnya harus dari Musdalifah. Lalu kalau batu bekas yang dipakai kemudian bekasnya, boleh enggak dipakai? Kene pikirane wis tok kono SOP wae. Standar apa? Kan ribet. Ngadepi wong bodho ku ribet. Kono posisi ketua rugu. Lah aku ya mau mikir, padahal ngetokno ngalim malah dikongkon mimpin malah repot. Wis bayar kon mimpin, wis momok. Nah, akhirnya bodoh. Tapi wong jenenge wong alim yo tersiksa. Tersiksa lho Kang, dadi wong alim terus dijak bodoh tersiksa. Ya beritane mau takdir. Takdir. Tapi wong alim tetap harus ada karena orang alim ini yang punya sekian perangkat. Punya sekian perangkat. Lalu gak ada kitab karangan Sayyid Muhammad tentang Malik bin Anas. Malik bin Anas. Imam Malik itu wong alim lugu. Niku ana wong kepengin ngetokno Imam Malik ku kalah di depan umum. Akhirnya disewakno jenenge Muhammad bin Hasan As-Syaibani utawa Abi Yusuf. Itu ahli usul fikih wong Abu Hanifah. Didikane Abu Hanifah. Sampeyan tak critani cerita-cerita wong alim. Imam Malik itu wong lugu. Wong lugu iku wis pokoke nek ora penting gak kersa ngendikan. Lan Imam Malik ku keramat mergo lugu. Mane sampean lugu ora tak anggap bodoh, tak anggape niru Imam Malik. Abu Hanifah ku didik muridé ku luar biasa. Nek ana cah cerdas dibiayai. Dipondokno. Kowe oleh boyong nek wis iso ngalahno aku. Dadi Abu Hanifah ku ora ana ulama ikhlas kok Abu Hanifah. Dekne ku bangga nek dikalahno muridé. Iku dina debat. Nak muridé rong ngalahno rong diboyong. Nek wis iso ngalahno dekne diboyong sumeneng.
Ora ana wong ikhlas kok Abu Hanifah. Jadi dhek niku wong paling ikhlas ning bab iku. Dilawan murid iku seneng. Mulane gredekne betina debat. Ya tahu debat dengan Imam Malik. Imam Malik juga kuat tidak debat dengan Hanifah. Kuwaco cara berpikir Hanifah itu kuwaco. Itu ora kacau ya, sama tak kei contoh. Misalnya iki tingkat, rungokno ya. Kowe ceblok iki kan wong wakeh. Mesti nek ana wong ceblok itu kan kena salah satu. Ini misalnya ada orang jatuh dari atas, mesti kena salah satu enggak? Kena. Nak sing ceblok gendut, berbobot piro? Gendut kene piro? 100 wis loro ya. Gak Hamdani iki seloro, Hamdani seloro. Hamdani ceblok ning tengah-tengah kang. Pertanyaannya, Hamdani itu wajib lengser ke pinggirnya apa harus tetap di situ? Cara sampean enggak jawab aja, latihan ngalim ya. Harus pindah ya tetap kena orang lain atau tetap di situ? Pindah atau tetap di situ? Kalau tetap di situ karena beban berat tubuh, beban berat dosa barang yang mari abot itu. Iku kan, saya ingin ngene, orang nahan berat 2 menit sama 5 menit efek di kesehatannya parah mana? Parah 5 menit. Oke, ora tau dadi wong alim, ngono diwarahi ra. Lha itu ada di usul fikih, di lubul usul pertanyaannya. Ketika orang kena beban kamu 2 menit, kalau kamu tidak pindah kan menjadi 5 menit. Sebaiknya pindah apa enggak? Pindah. Ya, mau cari ora lah ya. Serepet sama amatir. Pindah kan? Kalau pindah pertanyaannya, ketika kamu ceblok, itu kan tidak ikhtiar kamu. Sehingga kamu tidak kena dosa. Wong ngerti-ngerti ceblok. Tapi kalau ke pindah, itu ikhtiar kamu. Sesuatu yang anugerah ceblok ora ikhtiar, itu kan relatif dimaklumi Allah, wong ora ikhtiar. Daripada kowe ikhtiar terus nginjek arif misal ngrihet iki. Apik ndi? Artinya gini, nak sing mbok pindahi iku gak ikhlas. Kowe ya kena keteratapan dosa, wong iku wis ikhtiar. Nah sing pertama kan gremeng ra gremeng wong takdir. Ayo, oke. Milah pindah ta ora? Nak pertanyaannya seperti itu. Milah mboten pindah. Lha iku debat. Abu Hanifah mbek Imam Malik. Sesuai ngamuk Imam Malik. Agama ora ngarah repot ngono. Ngono kok mbok bakas. Kok Bapak saking petri Abu Hanifah iku kaya aku ngene lho, kaya aku mek sampean. Aku ya rodok Hanafi, rodok tapi ora. Timbang rodok Sarap atau rodok Hanafi. Kaya aku mulang kiai. Hamdani kan kiai, Kang Ali kan kiai. Apik mulang to ora? Cara aku apik ora pertama. Mergo perkarane wong kiai kok diulang kan terus kaya manuk ketulup kan gak ngregani. Kiai salim keceluk kiai akeh sing nyucup terus mantuk-mantuk ning ngarep kuwi kan camah. Camah harga diri to, mosok terus dihormati wong jebule ning ngarepe Gus Bak terus kaya manuk ketulup kan wis akeh. Nah, di bab iku mulang iku ora pati apik mulang kiai, mergo meruntuhkan harga diri, ya harkat dan martabat. Nek cara bahasa DPR marwah. Tapi nek ra diulang kiai-kiai latihan ini, kula mboten bakas kiai liya, kiai-kiai latihan ini. Kaya ngene ini kan latihan gak ben. Iku ya goblok tenan wong pancen. Wong pancen mondok, bener mondok. Ini santrine buyut-buyut kula kabeh. Ki milih ndi? Milih mulang to ora? Nak mulang dadekno kiai kaya manuk ketulem. Kiai-kiai ngene iki lho ora kiai liya ora bakas kiai liya. Tapi nak ora diulang ya bodoh tenan. Ki milih ndi? Nah fikih itu selalu begitu. Mulane misalnya gini, contoh paling gampang. Sholat itu sing apik saf awal. Oke, kita sepakat. Tapi misalnya sak Mbah Mun, sak Mbah Sahal, sak Mbah Turehan, sak Mbah Arwani saf awal. Sing khutbah pas muride. Iku ora kesemper wis apik. Wong kula nate de kanca jenenge Kang Kusnan niku khutbah. Kanca kula. Lalah Mbah Mun derek salat teng mriku. Lah saf awal. Bar loro yakin. Wong khotib ku ana munggahe bareng. Mosok khotib amit bareng. Ayo pusing. Bareng-bareng mudine rodok dulur bar loro 3 dina akhire sowan Mbah Mun. Ampun bali malih, Kak. Nak Jumatan ampun teng mriku.
Wong dekne rada dulur. Semenjak peristiwa iku niku kanca kula. Kula mboten nate Jumatan kok ngarep. Terutama teng daerah sing wong ngerti nek kula wong alim. Tapi kan gak mungkin gawe hukum ini. Kesunatan soft awal, kecuali wong alim, kesunatan go guri. Kan ya mau wong akeh, fikih kok ngono iku fikih opo kan. Tapi kita nak gak ngono ya sakake. Kowe iso bayangno misale Kang Ali khutbah terus sing makmum aku. Nang ngarep ono soft awal ngono. Lho nak salat biasa kan gak ketok nak salat. Khutbah kan ngandani barang. Sedikandani kiai lho. Khutbah ngono ngandani barang. Jajal kowe misale sing makmume misalnya Mbah Mun, wong alim-alim misalnya Mbah Arwani, Mbah Turekan. Zaman akhir, wah ke dunia wis rusak. Akeh zaman wong wis ora seneng ngaji, nak ngaji ra tenanan. Iki kiai-kiai sing roh kowe ngajine ra tenanan. Iki kan kiai-kiai sing roh goblokmu kok. Sekape ngomong apa jajal? Tapi kan kita orang mungkin ngarang fikih kesunatane kiai nak Jumatan kok. Guri ya mau wong akeh hukum apa? Nah Abu Hanifah itu orang yang tertarik bakas ngene. Imam Malik gak seneng. Standar Imam Malik. Standar artinya ya wis semua bakas ngono niku. Abu Hanifah sempurna. Senam otak niku sempurna. Mana Hanafi wis paling rileks wis. Jadi Imam Syafi'i njen wis parah. Cara kula jemben ketemu Imam Syafi'i iku wis ribet tenan. Ribet. Ya bener ribet ya tak contohno kira Imam Syafi'i niki Ka'bah ya, tak contohno ngadeg. Ketokan kula. Niki kan Ka'bah. Terus kula teng Multazam wis bar niat tawaf. Rungokno, awas kena keliru. Apa meneh salah tafsir kok tulis yo malah dosane. Wong ngaji rapati paham terus mbok tulis. Oh, bocah amatir-amatir. Iki Ka'bah. Syaratnya tawaf dari Imam Syafi'i piye? Jailan al-baita an yasari kan. Jak apal to ra ketok biro, Jailan al-baita posisi Ka'bah harus di kiri. Wes kita tawaf kok kene kan iki Hajar Aswad kok kene. Wes tau kaji kan? Kowe urung tau. Sembrono iki. Kang Ali tau kaji lho iki. Tahun berapa masih? Wah? 2010 semaju lah. Ya. Hajar Aswad wis setar kan? Buareng tok Multazam, tok Ka'bah lho. Pokoke itu pintu Ka'bah to apa. Itu kaji. Ya semoga-moga kaji mesah. Ora usah ora apa baleni. Nah, wong kan madhep rene. Ketika madhep rene itu tidak terhitung bagian dari tawaf. Karena pas madhep Ka'bah adalah posisi yang tidak sah dari aturan tawaf. Posisi pas itu enggak sah, bukan enggak sah tawafnya. Dongane sah, tapi posisi itu tidak sah sebagai tawaf. Sehingga kalau dia langsung terus ada setengah meter tubuhnya perang sendi. 60 cm yang kamu nawafi Ka'bah karena pas itu Ka'bah tidak sisi kiri. Sampai seangil itu. Paham? Ya tak terang ngadeg amatir repot. Ya kan ngene kan? Kan tawafan ini. Ya kan? Kan aturan sah kan harus jailan al-baita ya harus gini terus. Suatu saat aku eling utangku terus madhep rene. Ya kan? Nah, posisi seperti ini kan posisi yang untuk tawaf itu tidak sah. Karena tidak menjadikan Ka'bah di sisi kiri. Maka untuk mesti sah kamu harus begini, seret begini lagi. Ibu mundur, ora kalau gini kan otomatis. Ini kan mesti mundur ya, betul. Nah, tapi normalnya uang bareng ini langsung rene kan. Nah itu masalah cara mazhab Syafi'i karena ada 60 cm yang Ka'bah tidak di sisi kiri. Ayo milih Syafi'i tahan Hanafi. Ayo jajal. Ayo Syafi'i tahan Hanafi. Syafi'i. Lah pas intikal kowe paham nek ono mazhab. Enak wae. Jadi sampai sebegitunya Imam Syafi'i karena aturannya jailan al-baita. Makanya mu'in kan diterangno, nek kowe ngalami ngono kudu ini to agak balik. Ruwet. Masa mau gampang dadi ulama.
Enak dadi wong bodoh, ketemu pangeran. Piye kok tawaf ngono? Lah mboten nate ngertos. Ya wong. Wes mesti pangeran mbek wong bodoh akeh maklume. Angel kandhanane angel. Serwet itu. Jadi Imam Syafi'i itu ulama paling konsisten. Terus beliau menyarankan jangan dekat-dekat Ka'bah karena takutnya nginjek sadarwan atau pondasi Ka'bah. Karena kalau sekali nginjek pondasi Ka'bah, kowe jenenge gak ngubungi Ka'bah tapi idak-idak Ka'bah. Jenenge muteri Ka'bah ya semuanya kamu puteri. Lah nek kowe ning dhuwur jenenge ngidek-ngidek Ka'bah. Ora. Nek kula nak tawaf delok wong-wong bar donga langsung mlaku, Gusti jenengan sepurane sing ageng. Mungkin Imam Syafi'i marah, tapi pangeran aku yakin apian. Mulane kula sering donga, ya Allah. Umat Kanjeng Nabi ini macam-macam, sing bodoh partai mayoritas. Pun niku jenengan sepura mawon ruwet. Kita bisa apa coba kita sebagai ulama? Karena orang itu mesti spontan kan berbegini. Kira-kira spontannya orang kan langsung. Berarti ada sisi di mana tawafnya dia enggak memenuhi syarat karena tidak menjadikan al-bata an yasari ja'ilan al-baita. Tapi aku yakin, muga-muga pangeran nyepuro. Wis ngono tok. Ora kok yakin rasa atau sah gak. Aku yakin pangeran nyepuro. Monggo, enak to kita. Lah anak kula kan kecelok wong alim, luwih ruwet. Cara pangeran takok, "Lah mu enem mbok takok ndi?" Nak kowe kan enak, mu en opo Gusti? Aduh. Ojo ya ora roh. Pemenang nak kajimu adol Tegal, adol sawah, tambah sah. Mosok kaji dramatis gak sah. Yo sak akhir iki yo kajine. Serepet. Lan kula nu sering dikandani Mbah Mun. Wong iku wis ndongakno. Lan aku seneng model Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iku wis pikirane mbek umate ndongakno. Kok nak memenuhi syarat dan rukun wis seruwet. Tapi aku setuju Imam Syafi'i itu ilmu. Memang yang jenenge tawaf itu ya ja'ilan al-baita an yasari. Ka'bah harus selalu di sisi kiri. Tapi masalahnya ada posisi di mana Ka'bah di depan kita. Nah itu kowe nak kepengin ikhtiyat iki sing urung-urung kaji, sing wis kaji wis kadung ya wis. Wis ora usah nyesal wis. Kok tak golekno madhab. Nak ra ono tak golek-golekno. Nak terpaksa ra ono tak rayakno pangeran. Wis supaya pangeran apian wae no. Donga aku ra mandi tak golekno Habib ta wali sing mandi. Kulo sering ketemu Habib alim tak jaluk itu, tapi mboten kaki kula. Bik dongakno umat Nabi, koyo bahaya jenengan ya dongakno. Mergo nak umpama ibadah kok sesuai syarat dan rukun tuntas gitu. Ora tuntas piye? Wadang wong saking senenge Ka'bah iku nyewekeli kiswa, dal kiswae minyakan. Apa itu hukumi nganggo dam seneng Ka'bah kok ora oleh. Kula nanti ngandani, Pak nak tawaf men parek-parek Ka'bah. Lha pundi wong tawaf ora oleh parek Ka'bah. Piye malah. Ribet tok. Nyekel wangi, aduh ribet. Ora oleh nyekel. Wong ora oleh nyekel Ka'bah iku kiai opo? Aduh. Ribet. Mun mbah sak karep-karepmu. Ribet. Lha sampean kan eling kan aturan tawaf apa? Ja'ilan al-baita an yasari. Orang itu menjadikan bait sisi kiri. Tapi biasanya ketika di multazam kan berdoa. Tapi aku terus mulane awas kena mbok tulis ning WA terus cara Gus Bak niku rasa. Sing muni ngono iku sapa? Cara iku nuruti madhab. Garis dengan aturan jailan al-baitan yasari kan itu masalah. Masalah cara madhab. Tapi insyaallah cara Allah muga-muga ora masalah. Aja muni ra masalah ra ngukumi Allah. Muga-muga jenenge donga. Apa meneh nek pas donga ngene ya Allah, terimalah haji saya. Malaikat sing akhirnya kebingungan, ditampa iku salah prosedur. Ora ditampa donga ning nggon mustajab piye jajal. Ayo jajal. Cara kowe dadi malaikat ayo. Ayo milih ndi? Ayo milih ndi? Ditampa iku nyalai prosedur, ditolak dekne donga ning nggon mustajab. Milih ndi dadi malaikat? Kowe milih ndi? Oh, cara Jawa kabeh. Ya niki badhe niki ngaji mun libur Kang. Kula ape uzlah ngurusi kowe terus ruwet.
Mboten jen adat kula, pokoke nek Rejeb nu libur, mengke Rejeb ruwah poso kula libur, mengke Sawal diumumno mengke ngantosi pengumumane Kang Ali. Ini maklar-maklar niki mengke sing umum. Mboten napa-napa maklar saya. Bahasa Arabe maklaru fuduli, apa? Dadi bae ana mustari. Lah wong ra bae ra mustari apa? Fuduli. Wa bai'ul fuduli la yasihhu. Bae fuduli ora sah. Tapi atok ngono Kang, biasa kan. Justru bagus, gak itimat be amalu bagus, ben itimat ambek fadhole Allah Subhanahu wa taala. Ya rumono tenan dadi ngaji iku mbek wong alim. Senajan to wong alim ku ya manusa, tapi relatif jujur karena bacanya banyak. Sehingga referensinya saya itu baca Hanafi itu banyak sekali. Said Muhammad itu mazhabnya Maliki, tapi beliau sering cerita mazhab Hanafi. Karena itu satu-satunya cara untuk mentausiah meluaskan pandangan. Dan itu menguntungkan umatnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Karena cara Abu Hanifah semuanya kurang apa-apa. Ini ya kecelok muter Ka'bah, mau sak mono wae, supaya digawe gampang wis. Kok ribet apa? Sementing ora ijak-ijak Ka'bah menek-menek sementing muter. Wis digawe gampang. Iya, pokoknya ngono. Aku ngaku madzhab Imam Syafi'i terus. Imam Syafi'i lho kowe nek iso niat cara madzhab Syafi'i tak kei dhuwit. Kudu barengno takyin ya. Barengno niate salat iku apa, fardhu ta orane kudu dijelasno. Aja sedurunge A, mergo sedarane niat iku kudu sek muktaronan. Kudu sause A, kudu bar sedurunge Ra. Ya qasdul fardhiyah kudu. Iso ta ora kowe? Mulane wong waswas Syafi'i kan gara-gara itu. Akhirnya sampai disoal be wong tasawuf. Iku niat eling pangeran ta eling niat. Lho nate ditakoki wong tasawuf niku rada kurang ajar wong iku. Bareng tak terangno fikih ngono. Lalu kalau sholat itu Pak Bah, wong intelek-intelek itu ingat Allah apa ingat niat? Kan Allahu Akbar. Cara mazhab Syafi'i kon eling apa? Lho nak kowe eling sholat kan enggak cara mazhab Syafi'i di Allahu Akbar itu kamu harus menentukan duhurnya iya, asarnya iya, statusnya sholat. Nah kita kan usolli fardhu zuhur itu kan baru sebelumnya yang dikatakan niat kan harus mulai A itu. Iso ta lagi praktekno? Gak iso. Paling was-was nyampaini wong iku. Allahu Akbar gak jauh. Ribet. Mana kula nate ditegur tiang. Ini kisah nyata, Pak. Kuwajo aja. Ana apa aja? Gus Dur presiden. Jadi dhisik iku ana aliran tertentu atau mazhab tertentu. Iku wong NU nak ujian ra lulus, mergo takoki. Bagaimana niat zuhur? Mbek wong NU dijawab sholli fardhu zuhri gak sah. Dicorek, diik niat ada di hati. Bareng Gus Dur kuwasa. Ini jare wong iku tapi muga-muga bodoni wong iku. Bareng Gus Dur kuwasa. Apa niat sholat duhur? Kono jawab niat ada di hati. Diik. Sing bener sholli fardhu. Sing critane kanca kula, pegawai Kemenang. Gimana Pak Ba? Agama kok jadi begini? Warga sing ngetes iku mangkel tau dites gak lulus dhisik. Suatu saat dia jabat. Pertanyaan itu diulang. Ayo kita jawab. Bagaimana niat duhur? Ya jawab. Sholli. Tapi kalau mereka jawab niat ada di hati. Nah sebetulnya kita sebagai wong alim kita lho, ora aku tok kowe lah sak wong alim kabeh. Kita sebagai wong alim kan yo ngerti. Wa yusannu atalaffuzu binniyah, tapi nak niat tetep fil qalbi. Akhirnya Pak sing pegawai Kemenang ku tak omong. Mulane nak ngaji mbek wong alim, masih cara NU jenenge niat yo fil qalbi. Usolli jenenge talaffuz binniyah. Tapi kita kan kita lah melok goblok. Usolli fardhu dhuhur niat apa niat dhuhur aja ya ora. Niat itu tetep fil qalbi. Lah nglafatno jenenge wa yusannu talaffuz binniyah. Berarti pas muni usolli iku niat apa talaffuz binniyah? Talaffuz binniyah. Ya tapi sing ngalim detail niku sapa zaman akhir. Mungkin Romi cek tak kandhani. Tapi yang penting secara politik mau. Bagaimana niatnya sholat duhur? Usolli fardhu zuhri dipeng. Yang benar niat ada di hati.
Suatu saat sing sitok kuwasa. Bagaimana sholat duhur? Niat ada di hati. Peng, sing bener. Sholli fardhu. Ya Allah, Indonesia ono-ono. Ngono hukum rubah-rubah. Nah, terus saya ngono, gimana hukumnya kunut? Jawab ya. Sunnah. Ana sitoke hukume piye? Ya karek sing puasa sapa kok. Repot. Pun kula terusna. Mun terus ma'rifatu sababin nuzul. Utawi iki bab nerangno ngerteni asbabun nuzul. Betul kok militer ya. Kurang-kurang menit 27. Nah, cara kowe jawabnya kan 30 menit ini gak apa? 27. Detail tahqiq. Mergo urusan jam. Jajal takoki hukum. Ma'rifatu sababin nuzuli. Hadi ma'rifatu sababin nuzuli. Asbab uti sabab wae sabab ma perkara nazala kang tumurun apa Al-Qur'an Qur'an li ajlihi krana are sebab. Ana sing maca nuzila kang tinturuna apa Al-Qur'an Qur'an li ajlihi krana are sebab. Pokoke kula pesen teng jenengan nggih, nak maca Qur'an syukur-syukur maknane iku anut Qur'an, nggih. Maksudnya nak anut Qur'an ngeten nggih, sampean maca nazala dirujukna ning Allah nggih angsal, nazala nggih angsal. Mergo Qur'an itu ada 3 istilah yang resmi ada di Qur'an ya. Inna anzalnahu fi lailatul qadar, berarti anzala. Ada istilah tanzil, wabil haqqi anzalnahu wabil haqqi nazal. Berarti yang pakai sulasi mujarrad juga dipakai Allah, wabil haqqi nazal. Ya, wa qur'a seperti apa? Seperti apa? Wabil haqqi anzalnahu wabil haqqi nazal. Sebagian disebutna wa nazalnahu tanzila. Jadi pernah 3 pakai istilah. Sulasi mujarrad nazala dipakai, anzala dipakai, tanzil. Makanya terus kalau kita ada istilah malam nuzulul Quran, apa yang benar itu malam tanzilul Quran, apa yang benar itu malam inzalul Quran. Itu wong kurang penggawean. Mergo inzal iku ning basane cah-cah iku maknane wis ngono. Dadi akhirnya kiai-kiai iku milih nuzulul Quran. Mergo kiai asline yo sah. Lho sah to wabil haqqi anzalna. Nah anzalna masdare apa? Masdare apa? Inzal. Masuk master ngono mikir, cok. Tapi nek diomongno inzal kan saru. Lah ya mulane kiai Jawa pinter, malam nuzulul Quran. Sakjane ya sah malam tanzilul Quran. Tapi uteke wong Jawa iku wis kadung salah. Jadi bahasa Arab iku ya kudu di nusantarakno. Mergo ya repot, jadi niku repot. Tunggale kok ngene. Kula niku kadang ya mangkel mek kitab fikih. Tapi mangkel apik. Sing darani mufti ku sapa? Menusa kan. Jajal ke sekarang kali pidato ngene. Allah telah berfatwa. Kira-kira darani goblok ta ora? Goblok. Padahal ku bener. Ya yastaftuna kaya qulillahu yuftikum fil kalalah. Ayo jajal maknani. Allahu ta'ala yufti ku paring fatwa. Jajal kayak misalnya dadi kiai pidato. Allah telah menfatwakan. Kira-kira dianggap goblok apa alim? Oh goblok mesti. Fatwa itu kanggo MUI, kanggo ulama. Nah Allah itu gak fatwa. Padahal ana ayat, qulillahu yuftikum fil kalalah. Coba afta yufti iftaan. Lan aku akhirnya melok goblok daripada resiko. Kula dereng nate muni, Allah memberi fatwa begini, urung tahu. Padahal aku ngerti asline ngono iku oleh. Tapi daripada darani goblok. Nah goblok tenan ra apa-apa, Kang. Kan wis asli iki. Eleng-eleng ya. Jadi sebetulnya ngene kula zaman ngaji teng Sarang niku Mbah Mun guru-guru ya Mbah Mun sedanten putra-putrane nak maca iku wa nazala qauluhu ta'ala. Kadang diwaca wa nuzila qauluhu ta'ala. Mergo tiga-tiganya dipakai. Nama wabil haqqi anzalnahu wabil haqqi nazal. Terus mufassir sing dadi geger. Mergo mufassir iku duwe pikiran na anzala iku jumlatan wahidah minal lauhil mahfuz ila sama'id dunya
Nak tanzil iku cicilan sangka sama dunya diturunno sesuai hasabil waqa'a, sesuai kejadian. Nah sing sesuai kejadian iki jenenge diarani sababin nusul. Paham ya? Mulane angger sababin nusul iku mestine tanzil. Napa? Tanzil. Dadi sakjane iku ya sing bener iku malam tanzilul Quran. Mergo utawa kemungkinan bener malah malam inzalul Quran. Mergo kok Allah mahfud ila samaid. Ya, tapi daripada salah paham. Ya apa? Ya nuzulul Quran. Mulane Kiai Jawa wis alim-alim tenan. Jadi milih sana kesodok sini, milih tengah-tengah napa malam. Sajane lugat resminya ya 3 tadi napa? Anzala, nazzala, nazala. Ya nak tanzil karuan kathah lho. Misale sing terkenal ning surat apa? Suara ya. Wa innahu latanzilu. Pokoke surat iku lah wa innahu latanzilu. Sak gak sing wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin. Ya kan wa innahu latanzilu. Ya ning Waqiah ya napa? La yamassuhu illal mutahharun tanzilum rabbil alamin. Nah, mulane dawuh Mbah Mun kula ijek eling. Dawuh Mbah Mun niku anak cara kubu sebelah, mbok sebelah ndi ora ro. Iku nyekel mushaf, iku ora usah wudu. Mergo dekne iku berkepikiran la yamassuhu illal mutahharun Quran sing ning loh mahfud, Quran yang di Lauh Mahfud itu tidak ada yang menyentuh kecuali malaikat yang suci-suci. Jadi tidak ada hubungannya dengan praktek yang dilakukan manusia untuk megang Quran harus wudu. Cara pikirannya mereka. Mereka sing ahli ijtihad maksudnya. Nak sing ning kene kan sanut, no? Ya iku cara pikirannya mereka. Paham ya? Tapi kalau jeeling dawuh Mbah Mun, nak ulama-ulama tahqiq kaya Sayyid Abi Bakar Sato, Sayyid Zaini Tahlan, cara berpikir orang ngono. La yamassuhu illal mutahharun iku pancen Quran sing Lauh Mahfuz itu yang megang hanya malaikat yang suci. Tapi ketika sudah di kita iku rak tanzilun wis diturunno ke kita. Mergo tanzil itu diturunkan secara sedikit-sedikit. Artinya itu sudah hubungannya dengan kita. Mergo nak sing ning Lauh Mahfuz itu jenenge ora kitab tanzil tapi fi kitabim maknun. Rungokno ya. Jadi sing Lauh Mahfuz itu istilah resmine fi kitabim maknun itu bener la yamassuhu illal mutahharun. Tapi kenapa kita wudu? Mergo ning mushaf sing kita pegang iku hubungannya dengan kita. Mergo tanzilum mirabbil alam. Itu Quran yang di kita apa yang di Lauh Mahfuz? Di kita, mergo wis ditanzil, wis diturun. Nah, karena yang di Lauh Mahfuz saja malaikatnya harus suci untuk memegang yang di Lauh Mahfuz, maka kita nginduk ketentuan itu. Jika indukannya harus aturan suci, maka diturunannya juga harus suci. Paham ya? Akhirnya kita duwe adat atau di hukum atau di ketentuan nak nyekel Quran gini apa? Wudu. Mergo Quran sing kita ini jenenge wis tanzilum mirabbil alamin. Nah, bukti kalau itu Quran yang sudah turun di kita terusane apa? Afa bihadzal hadisi antum mudhinun. Itu sudah bersentuhan dengan kita apa enggak? Sudah terusannya ayat, apakah dengan Quran ini kemudian kamu melakukan pembohongan? Berarti Quran yang di kita apa yang di Lauh Mahfuz? Di kita, karena Quran yang di Lauh Mahfuz tidak ada komentar macam-macam karena mereka tidak tahu. Paham ya? Jadi ben kira engko nang kowe didalili wong langsung mantuk-mantuk. Oh itu Quran yang di Lauh Mahfuz. Ya Quran sing di Lauh Mahfuz itu istilah fi kitabim maknun. Mulane kowe kudu seneng mbek ulama-ulama NU sing alim-alim kudu seneng. Sing ora alim ya ora usah mbok gedhingi, tapi aja dinut. Sing alim ya disenengi, ya dihormati, dinut. Nah sing ora alim ya cukup disenengi tapi ora usah dinut. Bloyor nak fatwa. Nak fatwa apa? Tapi ora usah mbok gedhingi, gedhe wong mukmin iku dosa. Tapi ndukung wong bodho fatwa ya repot. Ya eling-eling ya. Dadi Quran sing di Lauh Mahfuz istilahnya apa? Fi kitabim maknun ing dalam kitab sing dilindungi. Lha iku status la yamassuhu illal mutahharun. Iku sing Lauh Mahfuz. Terus yang sudah turun di kita jenenge tanzilum rabbil alamin. Karena sudah ditanzil. Paham ya? Nah, karena yang di Lauh Mahfuz ada aturan la yamassuhu illal mutahharun, maka yang di bumi pun ada aturan la yamassuhu illal mutahharun. Meskipun mutahharun yang di ayat itu misalnya para malaikat. Paham dong ya?
Jadi iki wis tengah-tengah. Yo iki wis tengah-tengah. Ya rodok nganan, rodok ngiri. Pokoke iki wis tengah-tengah. Paham ya? Tapi sampean kudu ngerti itu hukumune ngerti ya. Jadi istilah apa? Tanzil anzala, wis ora usah dimasdarno. Ya anzala nazala nazzala. Berarti kita mau coba apa? Wa mana zalal Qur'anu punuzilal Qur'anu. Wa mana zala ya. Wa utawi sabab ma perkara nazala kang tumurun apa Al-Qur'anu Qur'an di ajli karena are sebab. Kasuali sailin kaya dene takok wong sing takok aku dusi hadisaten utawa terjadine barang sing anyar teko. Sumalam mongko ngono ngerti sira ana zilal Qur'ani sak temene turune Qur'an wa ala kismene ing atase rong bagian. Kismun te sak bagian nazala tumurun apa kisam ibtidaan ing dalam kawitane. Wa kismun te sing sak bagian nazala tumurun apa kisam akiba akiaten ing dalam sause kejadian tertentu au soalen utawa ana pertanyaan tertentu. Wa qad tatabalan teman-teman neliti sapa ulama al-kisma ing bagian asania ingkang kaping pindho. Wason nafulan padha ngarang sapa ulama fi fil kismisani ngarang kutuban ing pira-pira kitab maksusatan kang khusus. Bayanu kang padha jelasno sapa ulama fiya ing dalam kutub jelasno al ayati ing pira-pira ayat alati kang nazalat kang tumurun apa ayat bisa beben sebab anane sebab. Wa bayanu lan padha jelasno sapa ulama dalika sababa ing mengkono-mengkono sebab. Wastatu lan padha istihad sapa ulama fi bayani sabab istihadan kelan istihad balikon kang nemen. Wa asyharu muallafin utawi terkenal-terkenale barang sing dikarang fi hadal maudhu'i atau kitab sing dikarang fi hadal maudhu'i dalam ikilah tema iku lubabun nukul fi asbabin nuzul. Maknane lubabun nukul sarine ilmu riwayat fi asbabin nuzul ing dalam nerangno asbabin nuzul lil Hafidz Asyuti kedue Imam Jalaluddin apa Asyuti. Cek berapa menit? Kiai nang diatur dul dosor tok. Biro. Cek 16 menit. Suwi itu. Moh menit 15 menit, 16 menit. Wong nganggur. Pas. Iku tugale koyo santri imsak. Imsak kurang 4 menit. Bareng rokok kurang sak menit. Oh, ijek oleh. Bareng wis diumumno. Suwit imsak. Oh iku ana wektu ikhtiyat antarane imsak sampai subuh. Aku zaman ngaji falak iku ikhtiyate pirang menit? 5 menit. Berarti jek ana aduh matane. Ngono iku repot ngadepi santri. Diwamuk iku bocah pinter mergo di logika ikhtiyat. Dimbarno ndlodro. Nah sing khusuk karuan jam 3 wis sikatan wis tahajud. Wis karuan bener cara ibadah, tapi biasanya rapati roh hukum. Nah ikhtiyat iku leh. Ya jadi misalnya imsak jam 4, tuwit-tuwit jam 4 itu hakikate imsak jam piro? 4 menit. 4 menit. Bareng 4 menit mlebu subuh wis mlebu asline. Di ikhtiyatno ben mesti mlebu, tambahi 4 menit. Ya terserah lah ikhtiyat. Yo. Ora kok 10 menit wis subuh dul bocah kok sembrono. Ngene lho tak warai. Misale imsak iku jam 4, hakikate kan sing bener-bener isap kan 4:04. Nak mbok gawe ihtiyate 4 menit. Lah mestine nak imsak entek kan otomatis subuh. Berarti hakikate 4,4 wis subuh. Ben mesti mlebune di ikhtiyatno nah ditambahi. Ben mesti mlebu. Akhire benas sufi wal imsak ana ikhtiyat 8 menit. Lah santri sing beling nyongkone 8 iku ikhtiyat kanggo imsak kabeh. Akhirnya rokok dibuak bareng Allahu Akbar. Maksudnya kok sadan niku lagi di. Nak duit-duit ijek. Rokok. Lho lah nak ngombe kudu mbok terusno panjen. Cara kula fatwa kula lah nak misale wis tengan ngombe ya terusno ora apa-apa. Mesti ora apa-apa iku standar Indonesia mesti ana wektu napa ikhtiar. Tapi masalahe iso wae sing nuwit-nuwitno iku wis terlambat. Dong nggih. Bareng didelok, lho wis subuh, tweet. Tweet imsak padahal wektune wektu subuh. Lah nek cara kula nak ngombe iku gak keselek lereni. Tapi nak ngombe iku ngombe faktor keselek
terusno mergo darurat. Iki fatwaku ya. Wis setuju ya kena ora kurang ajar. Kandhane wong tuwa ora nurut. Nak kowe ngombe keselak iku darurat. Paham ya? Bar mangan gedang goreng terus gedang gorenge wates wong sing goreng ngembek ngamuk misalnya. Pak keselak kowe ngombe ana duit-duit imsak. Iku terusno ngombemu. Anggap ae jek ana wektu napa? Ikhtiyar campur darurat ya, siki kombinasi apa? Karena secara ilmu ketika diimsakkan itu sebetulnya belum imsak. Tapi nak kowe ikhtiyari maknane iku ya normal kabeh, keadaan normal kabeh. Kowe wis bar ngombe 2 gelas cuma saking biasa wong rakus wae dadi tetep ngombe. Lha iku nak ana duit-duit lereni. Mergo iso wae sing ngebel iku wis telat. Dong ya. Iku setengah-tengah iku wis. Ya rodok goblok, rodok pinter, ya rodok ikhtiyat wis kombinasi. Karena kadang wong poso iku pancen medhit tenan. Maksudnya medhit ngene. Wis bar ngombe sak gelas. Kok ijek ana wektu iku eman agak nyelesekno pakanane to apa. Ngono kadang ya wis kiai tapi jenenge menungso. Jajal kowe wis kiai lah, wis kang ali wis kiai. Urung imsak karek sak menit terus ana gedang goreng sitok misale. Pilihan mbok pangan mbok bar. Pangan mesti. Ndak ada kok. Kiai-kiai latihan ini kan. Padahal efeknya nak dipangan kan gak nyanda. Tuwetel lele akhirnya kesel lagi. Iki waktu gale santri apa jamaah ijek rokokan. Nganti imame takbir ijek rokokan. Bar rokok dibuat bar takbir bluke ijek metu. Mergo ambek mlayu. Terus takbir, bar takbir bluke. Allah Karim. Ana sing lakone ngono. Ya akeh. Soalane muga-muga disepuro pangeran. Delok donya aku seruwet. Ya sisane muk donga. Biyen nang waco ngono. Ya dadi ikhtiyat iku sakjane ngono. Tapi dadi ikhtiyat iku ora kok ambek apa? Ambek imsak ambek subuh iku ora. Imsake entuk 4 menit. Nggo memastikan subuh mlebu tenan. 4 menit ora kok 8 menit wae imsak kabeh ku ora. Tapi wong-wong milih 8 menit itu dianggap sembrono. Wis dong ya. Sini-sini wong ngaji aku radong enak. Srepet. Ora mbok simpolo dhewe. Sebaro iku sing kliru ya kowe ora aku. Mun kula terusna. Fawa itu ma'rifati sababin nuzul. Utawi iki bab nerangno faedah sababin nuzul. Wa fi hadal amal dan iku tetep ing dalam amal fawaidu utawi pira-pira faedah jalilatun kang agung. Minha setengah saking fawaid ma'rifatu wajhul hikmati te ngerteni wajah hikmah al-baisati kang dorong ala tasiril hukmi ing atase disyariatane hukum. Dadi wajah hikmah sangka ngerti asbabin nuzul kamu tahu filosofi hukum itu. Mergo ngerti asbabin kayak gini lah misalnya asbabun nuzuli Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina. Itu kan luar biasa betapa baiknya Allah kepada kita. Ada orang yang orientasinya ketika di tempat mustajab hanya minta dunia. Terus Allah mengkritik itu. Kowe aja muk ke donya njaluk donya. Allah mengkritik itu. Tapi hebatnya Allah, baiknya Allah ketika mengkritik kita mau bakas donya, Allah tetap nyuruh kamu berdoa Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati. Artinya bukan berarti Allah ngritik dunia terus muni, "Yus ke dungu akhirat tok ora usah bakas dunia." Makanya sebetulnya sifat kedunya itu tidak mesti buruk. Buktinya Allah menyuruh Rabbana atina fid dunya asal dilakukan orang baik loh ya. Lah iya kan durungian famna nasi mayaqul Rabbana atina fid dunya terus wa malahu fil akhirati min wong ning tempat mustajab kok mau njaluk dunya tok iku piye? Cek gobloke cara pangeran. Wong ning tempat mustajab kok mau njaluk dunya iku cek gobloke. Lah hebatnya Allah ketika melarang itu malah wong ngendikan yo nak njaluk yo menisan yo dunya yo akhirat. Lho saking apikane pangeran. Mesti nak cara pangeran gak apian ning mustajab njaluk akhirat tok, ning dunya kere ra apa-apa. Cara kere jera apa-apa, kere yo lara tenan ngawur. Ya tapi pangeran apikane ngono, ketika ana wong njaluk dunya tok malah dikandani, lha apa ke njaluk dunya tok? Wong ning tempat muni wae Rabbana atina fid dunya nah wa fil akhirati hasanah terus wakina adzabannar. Lu kan enak kan? Akhirnya mustajab yo menisan nak donga yo njaluk donya
yo jaluk akhirat. Yo ora usah mlebu neraka nek iso iki langsung waqina adzabannar. Jadi lah akhirnya kita kan ngerti betapa baiknya Allah. Asbabun nuzulnya karena seperti itu. Ada orang ketika di multazam hanya orientasi donga njaluk dunya. Terus sampai Allah delingno. Lha opo? Mesti lha opo cek rugine kowe wong ning tempat mustajab kok njaluk hal sing sangat terbatas. Dunya itu maknanya sangat mbok donga menisan Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah gitu. Mane bener bahasa Masari nek darane donga sapu jagat. Mulane ki NU ora usah ngapalo donga akeh-akeh sing ngamini kesel. Isiku wae Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah. Nah, sempun alhamdulillahirabbil alamin. Wis iku aman. Tapi kan wong kuwatir darani goblok kan. Mesti dongane sithik mesti ora wong alim kan. Akhirnya kan ibu-ibu suwi. Padahal tambah suwi tambah ribet kan. Kalau jarang donga suwi. Andalan iswa Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Dong ya. Jadi betapa baiknya Allah ketika mengkritik orang yang berdoa Rabbana atina fid dunya hasanah itu ora kok ngritik njaluk fid dunya hasanah tapi dikritik wong wis ning tempat mustajab kok njaluke hal yang terbatas. Kon njaluk menisan iku fid dunya hasanah wa fil akhirati yo hasanah. Terus nek iso ya waqtina napa? Adzabannar. Tapi ketoke ra yakin kena waqtina adzabannar. Ketoke ku kowe lah ndek yakin Mas, kudu koyoke kudu ceblok sik. Yo aja ngono pangeran ku Maha Rahmat iso wae selamat enak wae. Tetep diwaca waqtina. Ngeti jiwai waqi lan kula aturi ngreksa panjenengan nak ing kita adzabannar ing siksa neraka. Kula nak ndonga tak jiwai. Neraka niku gampil Gusti. Apapun jauhnya neraka itu jenengan kalau nerbangkan hamba-hamba pilihan jenengan set sampai ning swarga iku ana pertanyaan. Mau ke liwat di? Mbok boleh liwat di ngerti-ngerti ning swarga. Kowe gak liwat neraka blas, loh gak roh. Mergo terbang. Lah nek kenalan mbek kowe kan repot. Lho kok ning swarga? Ning ndi wingi ora ono. Ora ning neraka. Dadi ana wali ketemu wong biasa. Sing biasa ku ning neraka suwi. Nah, takoki lagi liwat di. Ya ora roh kok ngerti-ngerti ning swarga kalbarkil khatib sret terus tok swarga. Sing sitok neraka sih. Ya pengalaman sing iku mestine sing. Tapi ning bab iki aja golek pengalaman cah yakin. Ya nek gak iso balik. Gak iso repot bos. Ora iso munggah. Pokoke kudu ndonga apa waqina. Iku jiwai tenan. Biasane ora santri-santri atina fid dunya hasanah tenanan. Kok bayangno di dhuwit, di mobil, di bojo ayu. Bareng waqina ada bener wis gak dijiwai. Padahal ku sing penting. Ngawur nek neraka lara lho. Lho kita eling nomo pengurung, lara nek neraka. Lara ngawur. Ora enak. Ya wong diceblokno neraka tak dudono. Iku cebloke ning ngisor ngenteni 70 tahun. Saking jerone neraka iku nak watu diceblokno. Iku tok ngisor ngenteni. Coba bayangno. Bayangno tok coba jajal, terus iku iso bayangno ke menek. Nek seblok kan ruwet rasa mlebu. Pokoke donga waqina bulan baleni, terutama pas mangan ya. Barik lana fi ma razaqtana waqina. Muga pakanan itu paling potensi ada haramnya. Ya pakanan itu ada potensi banyak apa? Haramnya dan itu yang menjadi kekuatan kita. Makanya kita alhamdulillah kaya apa apike Kanjeng Nabi. Wong barang potensi salah, sak obate, sak solusine diwarai. Iku apa barik lana fi ma razaqtana waqina. Jadi makanan kita kan potensi tidak berkah, mungkin sebagian dari riba, dari syubhat. Misalnya kira riba, nyuwun sewu kadang sing ngekeki kowe riba. Sing ngekeki kira riba dhuwur-dhuwuran riba kan kita tidak pernah tahu wis kadung campur. Kayak ngajimu ini lho. Golek ilmu penghindari masalah sing roh ya sapa? Apa hiburan? Wisata religi. Waduh. Saiki kiai kaya kula niku korban, kula sering ditamu rong bis, telung bis. Digedhingi wong niat sowan kiai. Ora digedhingi jebule melok paket wisata. Terus piye gitu. Cara kowe dadi kiai terus. Ya wis ben ngono. Wa min halan ku setengah saking fawaid. Wa minha wa min fawaida sing jalilah annahu anna sababan nuzul iku tariqun iku dalan kawiyan kang kuat fi fahmi ma'anil Qur'an ila ma'ani ma'anil Qur'an. Pun ngono dan riyen terus.
siram lancar kalau siram jam jadi Semarang ke sana kemarin nanti mampir ini nanti jak ke dalam ya. Itu kan lalu menghormati sholat. Bismillahirrahmanirrahim wa minha wa minal fawaid annahu anna sabab iku tariqon iku dalan kawiyan kang kuat fi fahmi ma'anil Qur'an ing dalam memahami pira-pira maknane Qur'an. Mergo li anal ilma Qur'an sate ngerteni bisa babi kelawan sebab iku yurithu iku iso jalari apa al ilmu bisabab jalari al ilma ing ngerti bil musabbabi kelan barang sing disebabi. Terus kados tahun-tahun kemarin kula nak Rejeb berikutnya nu libur nggih Kalau libur ngaji teng mriki, tapi tetap ngaji teng omah sembrono. Wong anggap terus kiai kok libur gitu tetep. Yang jelas biasanya Rejab niku khole bapak, terus kula mutolaah kangge persiapan Ramadan. Terus biasanya Ramadan niku kula pun mboten niku mun ngaos teng pondok mun. Pokoke kula suwun ampun gampang nyimpulno dawuh Allah, dawuh Rasul termasuk dawuh ulama. Karena ilmu itu jelimet, napa? Jadi yang menurut ulama itu sifatu madkhin, kadang cara wong awam darani sifatu napa zammin. Kayak tadi era dulu wong muni seneng wong wedok, zaman wong soleh-soleh itu dengan makna positif. Mereka tidak zina, tidak pacaran, tapi nganggep wong wedok aset pemberdayaan umat. Nah, Imam Syafi'i ngendikan apa? Al ummu madrasatul ula. Madrasah pertama itu ibu. Padha wong dhisik muni kedonya niku apik, mergo maknane napa? Dinggo alat berjuang. Saiki donya wis rubah. Dadi kadang lah wong alim wong sing bahasane ikhtilat, campur-campur. Mergo kadang terdikte bahasane ulama dhisik kang sering sinau. Paham? Kadang kegawa zaman. Ngomong ala cah milenial jadi gitu. Dadi lah yo maksudnya ben sampean ngerti. Dadi ilmu itu enggak segampang yang sampean apa bayangkan. Dadi mau koyo mulane Nabi nanti ngetikan wa hubbiba ilayya min dunyakum at-tibbu wan nisa. Itu kan komunitas wong soleh seperti itu ya soleh betul karena memang dengan makna apa positif. Terus wa qurratu aini fi salat, senengku nak salat. Saiki gak waduh wae mangan kok sadan. Turu lagi tanek-taneke krungu adzan wae. Waduh lagi turu kok wis bandingno Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kok anggur krungu adzan arikhna ya Bilal ayo cepet nang adzan Bilal aku wis kepengin istirahat. Jadi salat itu dianggap istirahat. Jadi Kanjeng Nabi nak banyak masalah iku mlebu metu. Mesti ra mikir utang, mikir umate ra mikir. Lha iku angger bali wis notok tok as-salat ya Rasulullah. Nabi sok weneng itu. Arikhna ya Bilal, arih ngeke istirahat sira nak kita ya Bilal. Jadi salat itu dianggap istirahat. Sok weneng nak wis salat. Kon ngono ta. Ya ora ngraiso ngono. Ya pantese ora ngono ora nabi. Salah satu jerok-jerok ngono iki Al-Fatihah. Ya bismillah. Alladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduka ya ghafur ya syakur wa sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam asma'in. Allahumma ahyina ya Allah bi ihya'i hadal ulum wa aqimna fi syuhudika wa bi ilahi kalimatir ya wa kana dzalika himmatuna Muhammad habibika Muhammad. Allahumma ya wa alif baina qulubina wa aslih dzata bainina. Allahumma aslih dzata bainina wa alif baina qulubina. Waj'alna ya Allah mutawatina fika mutahabina fika mutabadilina fika mutasammin. Waj'al himmatana al-ulya fi hadhihi ad-dar ya Allah ila kalimatika al-ulya ya Allah. Waj'al himmatana ya fi hadhihi ad-dar ila kalimatika al-ulya wa ilana al-khalqi bi annaka antal haqq wa bi anna habibaka Muhammadan haqqun wa bi anna al-qur'ana haqqun. Nahya wa namuta ala dzalika bi fadlika karam wa judika ya Allah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rasulullah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.